Lah kok apik tenan iki gek opo? Bangsane opo iki? Iki bangsane opo? Kaya ora tau ora berapa. Lah ora tau ro aku lah apik koyo ngene, Dek. Iki kelauran tahun 80-an, po. Heeh. Ngene po ya. Iki opo jenenge, po? Jenenge Park City. Park City. Park City, wo. Oh, ala iki to Park City iki. Park City iki gini pun ada boneka. Ada boneka. Gini gitu. Oh. Terus gini iki. Iki nggo apa? Ada TV. Ada TV. TV mau tabung sing swidakin kene ngene kok template ngene kene. Template kono. Heeh. Lah gak patut wae nek TV tabung, Adek. Gak patut to. Ora patut, Adek. Lah TV apa, Wak? Ketoke TV sing tipis kae lho ning kene TV iki. slim kene, Wak. Heeh. TV slim nek no, Wak. TV slim iki. Gede gena iki gak larang mesti iki. Murah, Wak, iki, Wak. Iki piro, Gean? Iki murah, Wak. Piro? 3.800.000, Wak. Lah iki tenanan iki, Wak. Tenanan iki, Wak. Kok iso? Apik kok iki gak iki kae jati ya, Wak. Jadi, Wak, Mas. Tidak diragukan lagi, Wak. Oh iya, iki gena. Heeh, tenan iki. Anyar iki, Wak. Anyar, Adek. Model anyar. Ini lampune barang, Adek. Anyar iki. Iki telung warna, Wak. Telung warna. Iki cara tak colokne nek mingguan ndane ya, Wak. Iya, aku gumun tenan iki. Iki kabelene iki. Gek nage murah iki cara pesene gek piye lho, Wak? Ya kuwi neng profile ring Japur itu itu. Heeh. Lah kuwi pencen kok enak WA-ne ning jero kono. Oh ning kono kuwi. Langsung ditul-tul. Tul-tul ngono. Lah gini murah tenan minggir aku. Murah kok, gratis ongkir. Saya tak delok sik, Wak. Gen apik tenan iki. 3.800.000 untuk barang apik kok ngene, Po.